dalam. Lah tak kira cakil tebake kok gawe masker. Tak kira wong londo belajar ngendang. Yogone, yogo ora kelep singkat potong 50. Ora kompak kok, ora. Agak potong 15 ora kompak kok ben nyapa. Lah, sajae Mas Brian nggih. Nggih. Nggih, Mas Brian. Mas Brian menika yang sibuk. Yang sibuk pucet barandengan ndak kober maem. Heeh. Ya Mas Brian kae. Wis seneng ngopi aku wis marem kakangku kae. Monggo Mbak, lajeng nih. Kledang kae tekan prasa sajine hara citra gelang alit melat wisa saumpama aja lali Rapopo. Sip. Daya. Monggo Mas Tito. Monggo Mbak Dia. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni manduning ayu janji mboten sesemipan jroning kalbu daku sama papujanku tak jaluk citra janji dakang masih rawang merati hamang sirat hati-hati rina wengi aku tansah angeteni Ya. Ayo. Iki kok cepet-cepetan to Mas jenengan kok remen sing ndang-ndang iki nyapa? Mesake sing jaran iki sudah ready. Kono mburi budrek icul klambi neh lho. Lah sida jaran malah cilok. Iya. Mangga. Kledang
teko prasasat jajine ora citra kelangelit melat bisa saumpama aja lali kale kula. Terima kasih Mbak Lia. Terima kasih kembali. Nggih, para kakung semua putri kakung hormati, ambek pilih menika